Mbak Ida, Dalam sakjane iki aku arep curhat mbek sampean. curhat apa? Mbak Tanti nembung utang aku meneh 300.000. Astagfirullahaladzim. Lah gua apa lo? Utang sama Yo makae. jarine sih arep nganggo angsuran. Lah aku yo boncos nang nggon tabungan omahku. Sak dadi meneh to ngene iki. Lah sing karep 1,5 juta kan gua apa? Nggo apa ya Bu ya? Ah, tinggal bayar arisan. Muga-muga wae nang entuk arisane, Mbak, gendang bayar aku. Amin. Wis tak dengake we. Mbak, wis sore ki. Aku tak balik sih yo. Yo, Yo, pamit sih ya. yo. Mbak Ida, Apa? Rene Orin. Tak Apa? ada nih. Iki tenan lho ya aku cerita. Iya yo. Aja ngomong sapa-sapa. Siap. Tenanan lho ya iki. Iya, tenan. Aja ngomong sapa-sapa lho ya. Tenan aku ra tembak cucukan. Wis tenang no. Wis yo Ya balik sih wes. yo. Yo, hati-hati. Ye. Mbak Tanti, Rene tak ada nih. Kenapa? Aku pengen untuk omongan saka Mbak Dia lho. Ngomong piye? Jarine awakmu kita utang Mbak Dia ra bayar-bayar. Apa tenane, Mbak? Jarine awakmu kita utang, milih ora bayar-bayar, tek utang meneh. Ora ngono ceritane. Dia ki mang lambene fitnah kok senengane. Lambene nek ngomong ditambah-tambahi. Jarine meneh, awakmu kita blonjo terus-terusan boros-boros. Tenan kok ora ngono kuwi. Ora, Mbak, ora. Kurang ajar kayak lambe turah kok kaya. Wis tak parane saiki. Ya dia, kowe metuno saiki kowe. Iya tapi ya Mbak. Apa? Ana apa? Kowe cerita apa wae karo Ida? Ngomong karo Ida apa ta? Kan aku wis ngomong apa-apa. to, aku nek utang awakmu aja mbok kandak-kandake wong-wong. Sabar, sabar. Sik sabar. Dirungokke tonggo iki lho. Alon-alon. Ana Ora apa? urusan, Mbak. Akeh ceritane wisan. Ida ki jane iki ngomong apa mbek kowe? Aku kan wis ngomong nek aku entuk arisan bakal tak balekke dhuwitmu. Oh, jangkrik Ida iki lho can lambene turah. Kan aku wis ngomong to, rasa mbok cerita-ceritake. Napa mbok cerita-ceritake? Nyah, tak bayar utangmu. Aku rak bakal utang dapuranmu meneh. Oh, jangkrik kencen Ida kok. Mbak cucukan tenan. Malih omongan A sampai B. Has. Ditanono Ida kayak.